contoh ya, <tip> kasih SMK Nekris, Kawan Kenda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Para rawuh ingkang kinurmatan, stirik-stirik sedaya. Mugi kita kabeh tansah pinarangan, kesehatan, keberkahan lan rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inkang kula ingkang mulya ingkang ingkan rawuhi acara menika ataturan sesorah ingkang gampang bebakan pentinge persatuan lan kesatuan bangsa g kesempatan menika kula bede nyariosakan bab pentingeni pun persatuan dan kesatuan kangge kemajuan bangsa Indonesia persatuan dan kesatuan inggih punika kali konsep ingkang sangat penting tumrap bangsa kita. Tanpa persatuan, kita mboten sakit ngayuh tujuan bebarengan. Tanpa kesatuan, bangsa kita mboten sakit ngadepi tantangan-tantangan ingkang zuhur enjaman globalisasi punika. Kahanan bangsa Indonesia ingkang multikultural, multiakama lan multietnis menika saestu mbutuhake kakuatan persatuan lan kesatuan ingkang kokoh bangsa Indonesia punika negara ingkang ageng lan gumregah kanti keberagaman keragaman menika inggih punika anugerah saking Gusti Allah ananging ugi tes tantangan kangge kita kabeh amargi keragaman budaya agamalan adat istiadat kandangkala meningka bisa tedo sumber masalah yen kita botten biksana mataingpun. Mula persatuangan kesatuan punika kedah kita Lestari akan lain kita rawat kanti sebaik-baik ini pun. Kita kedah ngurmati lan ngajeni saben budaya, agama, lan tradisi ingkang ana ing Indonesia. Awet saking kanahan menika, kita sakit urep rukun bebarengan tanpa ana rasa benci utawa paham-paham sesat ingkang bisa ngancam kesatuan bangsa. Salah satu ngaling cermin ingkang nyoto pun persatuan lan kesatuan punika nalika negara kita ngadepi bencana alam krisis ekonomi utawa krisis sosial wonten ing kondisi-kondisi kadus menika kita sakit deleng pilih gotong royong persatuan lan kesatuan ing masyarakat dados pondes kangge ngatasi masalah Kita sami bebarungan nulungi mbiyantu lan ngajengaken negara kita supaya saged ngumpuli kahanan ingkang abot punika. Ananging kedah dipun eleng persatuan lan kesatuan punika boten namung saged dipunjaga kanthi cara menang ngulangi masalah kemanusan kemawon. persatuan lan kesatuan saged terus lestari menawi saben warga negara saben rakyat Indonesia saged ngajini lan ngormati kebudayaan lan agama liya. Menawi kita saged ngajini beda, kita bakal saged sesarengan bangun Indonesia ingkang makmur lan adil. Bangsa Indonesia ugi dipun Undut minongko bangsa ingkang duweni budi pekerti luhur, budaya gotong royong lan ajaran-ajaran luhur ingkang didandhesan ngelmu lan tata krama. Ing masyarakat kita, kita tansah majeri anak-anak bangsa bebentinginipun persatuan lan kesatuan, nguruwaken budaya luhur lan ngasaken rasa seneng lan bangsa dedes bagian saking negara Indonesia. nalika kita ngrungokake kata-kata Bineka Tunggal Ika kita kedah eling lan sadar menawi rasa persatuan lan kesatuan punika kudu kita lestariaken. Kita kedah ngugemi semboyan punika kanthi temen supados kahanan bangsa kita tansah tentrem lan adil. Rasa persatuan lan kesatuan menika mboten namung ingkang ngendungaken kita nalika ngadupi krisis nanging ugi nalika kita ngadepi kaunggaahan punika ingkang perlu kita iling persatuan dan kesatuan boten memperkara politik utawa kekuasaan nanging punika babagan hubungan antar manusia saling ngerti saling resnani lan saling warmati negara kita punika ngadepin pantangan anyar utamani ing jaman digital ingkang gampil kem informasi nyebar katang kala informasi menika ora bener bisa nyebar akibat pengjian lan mis persepsi amargi punika kita kedah jaga persatuan dan kesatuan kita kanthi luweh ati-ati ngontrol opo ingkang kita ucapakan lan opo ingkang kita tindakan supaya bangsa kita tetap kuyobro konten termelan adem Mugi sesorah menikol sakit marini inspirasi kanggik kita kabeh supaya senantiasa muda padusaken persatuan lan kesatuan bangsa Indonesia. Mugi kita saged nglestantunaken budaya gotong royong, ngajeni keragaman lan nguruhaken rasa persatuan ingkang kokoh. Kita kabeh minangka rakyat Indonesia kudu tansah ngpadusaken kemajuan bangsa nganti cara-cara ingkang adil mulyo lan nggadhah rasa nasionalisme. Matur nuwun mugi Gusti Allah tansah paring berkah lan rahmat ingkang tanpa wates kangge kita amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.